Aja nganti besok dadi tuwa tuwas mung kari ampas. Aja nganti besok dadi tuwa tuwek mung ngarep-arep metune cowek. Dadiya tuwa tuwuh. Tuwa sing ora kakehan sambat ngrupuh kekah-kekuh. Tuwa sing ora kakehan netesake luh. Tuwa sing ora mung kakehan misuh. Tuwa sing wis ora kober golek mungsuh. Tuwa sing akeh tandurane. Tuwa sing mentes. Tuwa sing mateng. Tuwa sing luwes. Tuwa sing lempeng. Mung wong tuwa sing saguh tuwuh sing bakal gayuh derajat luhur. Mung wong tuwa sing mentes sing pantes digoloni. Sebab nganti saiki guru kuwi tegese